Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana ila thariqatil ulama'il asfiya. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa rasulil murtadha sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil anbiya wa ala alihi wa sahbihi alladhina bihim muttaba'al awliya. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram. Wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Kifayatul Azkiya halaman 603. Ngandhap ya Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin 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 ya rabbal alamin. Wa qala lan dawuh sapa Abu Dzarrin sahabat Abu Dzar li Salamata marang sahabat Salamah. Dawuhe sahabat Abu Dzar, ya Salamatu, he sahabat Salamah, la taghshu, aja teka sira abwabas salatini ing pira-pira lawange pira-pira ratu utawa raja. Sebab fa innaka mongko setuhune sira iku la tusibu ora merkole sira syai'an ing suwiji-wiji min dunyahum kang tetep saking dunyane salatin ila asabu kejaba padha merkole sapa salatin min dinika saking agama sira afdhala kang luwe utama minhu tinimbang saking syekh. Wa hadhihi utawi iki la tusibu syai'an min dunyahum sateruse iku fitnatun fitnah azimatun kang agung lil ulama'i keduwe para ulama. Wa dzari'atu sa'batin lan lantarane kesulitan lisyaitani keduwe syaitan alaihim ing ngatasi ulama. Pun sahabat Abu Dzar natos dawuh dateng sahabat Salamah. Sahabat Salamah sampeyan pun ngantos rawuh utawi ndodok lawange penguasa utawa lawange pejabat. Aja sering-sering sampeyan iku mendayo nang istanae utawa nang omahe pejabat. Sebab sampeyan iku mboten bakal angsal bondone pejabat utawa raja kala wau senajan mung sekedhik. Tidak sedikit pun jenengan niku badhe angsal donyane pejabat kala wau. Nggih kejawi penguasa kala wau sing bakal nibani musibah dateng agama sampeyan.
Justru sampeyan iki nek sering-sering bertamu dateng istanae pejabat utawa istanae raja, niki agama sampeyan sing bakal terancam, agama sampeyan sing bakal nemoni musibah sing ageng. Terus malih ulama niku nek empun sering mendayo bertamu datang istanae pejabat, ini ki minangka ujian sing gedhe kanggene ulama. Nggih mboten tambah sae ulama niku sering-sering bertamu, sering-sering berkunjung datang istanae pejabat, justru akan membahayakan agamanya sendiri. Terus justru ulama niku nek saged ngengkrek mboten sering-sering berkunjung datang istanae pejabat, niki minangka perantara sing angel kanggone setan nggodha dateng para ulama. Nek kepingin para ulama niku mboten tergelincir, nggih mboten gampang digodha kali setan. Di antarane wasilahe utawa lantarane aja sering-sering berkunjung bertamu dateng istanae pejabat. Lasiyama apa maneh sapa man wong lahu kang iku tetep kedue man lahjatun utai bahasa makebulatun kang den tampa wa kalamun lan guneman hulwun kang manis. Nggih, terlebih ulama niku nggadahi bahasa yang bisa diterima oleh pejabat. Terlebih ulama niku nasihate utawa pituture niki saged dipun terami kali pejabat. Wah niki bahaya saestu. Ya niku gampang kanggone setan nggodha utawa nggelinciraken ulama kala wau. Ya krana pejabat napa ulama niki nek edawa ngeco, nggih harismatik berwibawa, nasihate niki di semua kalangan menerima. Di antarane pejabat niku nek dinasehati nggih saged nerami. Wah niki gampang malahan didamel perantara setan nggodha dhateng para ulama kala wau. It krana layazalu ora lingsir sapa syaitanu setan iku yulqi nibaaken sapa setan ilaihi marang man inna fi wa'dika setune iku tetep ing dalem pitutur sira lahum marang salatin wa dukhuli kalan melbune sira alaihim ing ngatasi salatin iku mayas jaru ora marekaken hum ing marekaken apa wa'dika hum ing salatin anidzulmi saking ngani ngoyo wa yuqimu lan jumenengaken sapa man sya'air syar'i ing pira-pira syiare syariat agama ila ayu khayyala marang yen to gawe angen-angen sapa setan ilahi marang man annadkhula ing setuhune melbu alaihim ing ngatasi salatin iku minadini tetep setengah saking agama. Thumma idza dakhala mongko nalikane utawa kari-kari nalikane melbu sapa man lam yalbath mongko ora keri sapa man ayatalattafa ing yen to ramah sapa man fil kalami ing dalem guneman wa yudahina lan bujuk sapa setan wa yahudhu lan kerem sapa man fis sanai ing dalem pengalem wal ittira'i lan pujian kang leluwian ya kaya muni ku wa fihi lan iku tetep ing dalam khaut
halakuddini utawi kerusakan agama. Pun setan niki mboten mari-mari bisiki datang ulama kala wau. Nggih jare setan. Nasihat sampeyan iki nang penguasa utawa tekane sampeyan nang penguasa nang pejabat iki bener-bener iso nyegah pungasa iki ora nindakno kedzaliman. Wis talah manfaate gedhe, fadilahe gedhe, gak rugi sampean teko nang pejabat menehi nasihat. Mergo nasihat iki, nasihat sampean iki bener-bener iso diterima karo pejabat iku, karo penguasa iku. Ya sehingga pejabat iki ora nindakno kedzaliman, ora berbuat zalim nang rakyat. Terus apa sing sampeyan perbuat iku kelebu usaha nekakno agama Islam. Sampeyan iku nyiarno agama Islam, nyiarno dawuh-dawuhne Gusti Allah. Iki termasuk kelebu tugas agama sing penting. Wah digodha setan kaya ngonten. Akhire napa? Nek pun pejabat niki para ulama niki sering keluar masuk istana. Keluar masuk istanae pejabat. Akhirnya ulama niki akrab kali pejabat niku. Nggih, saling ramah tamah, saling memuji dan lain sebagainya. Lah kaya ngoten niku dawuhe Kyai Musannaf wa fihi halakuddin. Ya kaya ngene ku ndadekno ancure agama. Ya nek pun ulama karo pejabat nggih saling memuji, saling ramah tamah dan lain sebagainya, ya itulah termasuk kehancuran agama. Nek empun para ulama niki terlena kali pejabat justru akan lupa dengan niat pertama kali. Ini wis kadung akrab, suatu saat pejabat niki menclek ulama kate ngilingno sungkan wis kadung akrab. Waka ayyu qalalan kaya yen to din ucapaken opal ulama utawi ulama iku idza alimu nalikane padha ngerti sapa se ulama amilu mongko padha ngamal sapa ulama faidza amilu mongko nalikane padha ngamal sapa ulama syaghalu mongko padha ketungkul sapa ulama Faidha syaghalu mongko nalikane padha ketungkul sapa ulama faqidu mongko padha kasepen sapa ulama Faidha faqidu mongko nalikane padha kasepen sapa ulama talabu mongko padha mure sapa ulama Faidha talabu mongko nalikane padha mure sapa ulama harabu mongko padha mlayu sapa ulama intaha wis rampung apa se makalah kala wau. Dadi wonten ingkang dawuhaken ulama niku nek kapan ngamalno ilmune nggih mesti ulama niku bakal sibuk. Nggih temriko ngaji, temriko maringi nasihat, temriko maringi nasihat. Nggih ketika ulama niki pun ngamalno ilmune mboten nyaring-nyaring nggih tempat mana yang patut untuk didatangi dan tempat mana yang tidak patut untuk didatangi. Akhirnya karena saking larise wis gak peduli di semua tempat dia datangi. Sehingga apa? Faqidu faidza syaghalu faqidu. Ulama niki nek ampun sibuk ngamalno ilmune, suatu saat dia akan kehilangan dengan sesuatu yang berharga. Ya di antara ini ku mau sampai bisa masuk ke istana pejabat. Nggih akrab kali pejabat
Setiap ada momen apapun di istana, dia pasti diundang. Diundang, didatangkan, disuruh untuk memberikan nasihat. Pun saenggo napa? Saenggo akrab. Lah nek pun ngonten pasti suatu saat para ulama ini akan kehilangan jati dirinya. Sehingga apa? Nggih ngoten nek wis kadung akrab, pejabate menclek kate ngelingno sungkan. Faidza faqidu tolabu. Nek wis kadung kelangan goleki maneh angel. Angel pun wis kadung kelangan, balekno jati dirine angel. Lah niki lho. Dadi kesimpulane ulama akhirat niku selalu hati-hati. Nggih selalu hati-hati. Nggih terlebih nggih masalah berkunjung datang istana pejabat, istana kerajaan. Itu membahayakan agamanya, membahayakan ilmunya. Kenek tapi ojo sering-sering. Mek koloh-koloh ngoten mawon. Nek ana pentinge mendengarkan kebijakan pejabat iki kok sajaane gak tepat. Nah itu baru datang silakan. Silakan. Nek mboten wonten sing penting-penting lebih baik mboten. Mergo ten mriki dipun dawaken summa annan nazima. Mongko kari-kari satuhune Kiai Nazim iku dzakara nutur sapa Kiai Nazim. Asya'a ing pira-pira perkara tusawwiru kang menangaken apa asya' lahu marang alim ad-dukhula ing melbu ala sultani ing ngatasi raja wahia utawi asya' iku nushuhu oleh nasihatine alim lahu marang sultan wadaf'ul madzalimi lan nolak pira-pira penganiayaan wasyafa'atu lan nulung fil maradi ing dalem pira-pira karidanan. Nggih mangkane lajeng Kiai Nazim jelasaken perkawis-perkawis sing para ulama niku angsal melebet datang istanai raja, istanai pejabat nomor setunggal yakni wahyanushuhu lahu. Tujuannya itu semata-mata hanya untuk memberikan nasihat, tidak ada yang lain. Nomor dua wadaf'ul madzalimi, menolak kedzaliman. Nggih mergo pejabat niku membuat kebijakan yang tidak berpihak kepada rakyatnya. Niki kebijakan ini nek diterusno pasti banyak rakyat kecil yang akan terzolimi. Nah, satu-satunya ulama ini harus datang, harus menasehati pejabat kala wau dan untuk mencabut kebijakannya. Ya, jangan sampai kebijakan itu dilanjutkan, ya, diteruskan. Lho niku oleh. Wasyafa'atu fil maradi. Atau tujuannya itu untuk memberikan pertolongan. Ya, pejabat ini bagaimanapun juga manusia. Ya, umpamane pejabat agama Islam iki muni ya jek dulurku. Ya, ben boten tersesat. Ya, ben boten bahayani kangge pejabat iki, gelem gak gelem kudu tak parani, tak nasehati. Tujuannya aku nolong ben pejabat iki orang nganti sesat karo kebijakane. Nah tujuannya itu semata-mata juga untuk mencari ridho Allah. Nah nek koyok ngonten mboten napa-napa. Fa idza kana mongko nalikane ana apa dukhuluhu melbuni alimul akhirah. Iku liwahidin krana perkara siji min hadil asya'i saking iki pira-pira perkara falabak samongko rano bahaya iku maujud biiklan dukhul. Kalau memang masuknya itu karena salah satu dari tiga tadi, ya, satu untuk memberikan nasihat, dua untuk menolak kedzaliman, ya, tiga memberikan pertolongan hanya semata-mata mencari ridho Allah, falabak sabihi, maka tidak apa-apa. Nek encene
tekane ulama niku termasuk salah satu dari tiga tujuan. Nek di luar tiga tujuan niku maka tidak boleh. Lakin ma'aqat itomai, tetapi ini sartane megotoma an malihi saking bondone sultan, wajahi lan pangkate sultan, hatta tanfudha saenggo nerus apa an-nasihatu nasihate, watu kebalulan bisa ditampa apa syafaatu pitulung. Nggih nalika teka nang pejabat, ulama ini benar-benar jangan sampai berharap dengan hartanya pejabat itu, jangan berharap posisi atau jabatan dari pejabat itu. Nggih sering teko nang istana pejabat, tapi hanya berharap untuk diberikan harta, diberikan posisi jabatan. Ya mboten oleh. Iku jenenge mboten golek ridhane Gusti Allah. Wa ilal fata wa la yakunu musari'an wa yaqulu is'al may yakunu ta'ahala wa abastihatan la yakunu ta'ayyana wa yaqulu la adri idza lam yashula. Wa ilal fatawa lan marang pira-pira fatwa, la yakunu ora ana sapa alimul akhirah iku musarian wong kang agi-agi. Dadi tanda-tandane ulama akhirat sing kaping 6, ulama akhirat niku banget ati-atine nalika memberikan fatwa, selalu berhati-hati ketika memberikan fatwa, boten gerusa-gerusu. Wa yaqulu lan yen to ngucap sapa alim is'al takono sira man ing wong yakunu kang ana sapa man iku ta'ahala ahli sapa man. Bahkan seorang alim tersebut niku nek kapan ditakoni bab masalah napa mawon, dheweke niku jawabe ngenten, sampean takon nang wong sing bener-bener paham urusan iki, wong-wong sing bener-bener ahli nang bab masalah iki. Ya aja takon nang aku, sampean takono wong sing bener-bener ahli nang bidange. Ya tadi tidak malu, ya tidak enggan untuk menyuruh seseorang yang bertanya kepada dirinya untuk bertanya kepada seorang yang lebih ahli daripada dirinya. Wa abalan hali teman-teman nyegah sapa alimul akhirah ijtihadan ing ijtihad la yakunu kang ora ana apa ijtihad iku ta'ayyana dadi fardhu ain apa se ijtihad. Terus malih tondo-tondone ulama akhirat niku nek kapan ditanggleti kali sinten kemawon, nek selama pertanyaan itu tidak berkaitan dengan ibadah fardhu ain, pasti dia itu menolak untuk berijtihad. Nek sing ditakokno niki wonten hubungane karo fardhu ain, semisal pamane bab salat. Nggih, upokoke napa mawon ibadah napa mawon sing berkaitan dengan fardhu ain, baru niku dheweke gelem jawab. Nek mboten wonten hubungane kali fardhu ain, itu hanya sebatas napa nggih cabang-cabang permasalahan saja. Nah, dheweke niki mboten purun ijtihad, kuwatir ya nek bener kok nek salah ya apa tambah tanggung jawab. Nek encene berhubungan dengan kali fardhu ain, nek ditakoni mesti jawab. Nek lintune niku lebih baik piyambake napa diam atau apa menyuruh seseorang itu untuk bertanya kepada seorang yang lebih ahli. Wa yaqulu lan ngucap sapa alimul akhirah la adri ing ora ngerti ingsun idza lam yashula nalikane ora gampang apa ijtihad. Ulama akhirat itu tidak malu ketika ditanya dan dirinya itu masih benar-benar belum mengerti
jelas dengan jawaban apa yang ditanyakan kepada dirinya. Dia tidak malu untuk mengatakan la adri. Ngapunten kula mboten ngertos niki. Lah niku. Nggih, mboten angger ana pertanyaan dijawab, mboten. Justru malah tondo-tondone ulama akhirat. Itu kalau memang yang dipertanyakan itu tentang pertanyaan yang tidak mudah, dia itu tidak malu untuk mengatakan la adri. Kula ngapunten mboten ngertos. Tasik dereng paham masalah niki. Nggih. Nek gak ulama akhirat bener mbok gak perlu dijawab ae. Akhire napa? Akhirnya salah. Justru bisa jadi jawabannya itu menyesatkan. Nah niki tanggung jawab loh. Nggih wong ditakoni niku enak ya gak enak. Nggih. Engko nek ana salahe tanggung jawab sing jawab niki. Nggih makane nek dereng paham saestu jangan malu untuk mengatakan la adri. Ngapunten kula tasik dereng paham, tasik dereng ngertos. Ya lintu wekdal mawon kula jawab. Nah, atau mempersilakan untuk bertanya kepada seorang yang lebih ahli. Contoh jenengan tanglet mriku mawon. Mriku niku kadosi langkung ahli katimbang kula. Niku ciri-cirine ulama akhirat. Hadhil alamatu utawi iki tondo as-sadisatu kang kaping 6. Min alamati alimil akhirati saking pira-pira tandane ulama akhirat. Ai wa min alamatihi lan iku tetep setengah saking pira-pira tandane ulama akhirat. Allah yakuna utawi yen ora ana sapa alimul akhirah iku musari'an wong kang cepet-cepet ilal fatawah marang pira-pira fatwa. Ida suila nalikane ditakoni sapa alimul akhirah bal yakulu balik ngucap sapa alimul akhirah lahu marang sail ngucap is'al ing ucapan is'al takono sira man ing wong yakunu kang ana sapa man iku ta'ahala ahli sapa man lil fatawah marang pira-pira fatwa. Lah ngonten iku ikhtiyaton krana ngati-ngati wa hasman lan krana teliti wayam taniu lan nyegah sapa alimul akhirah min ijtihadin saking ijtihad la yakunu kang ora ana apa ijtihad iku muta'ayyinan fardhu ain alaihi ing atase alimul akhirah bi an wujida gambare yen to den temu apa ijtihad fi ghairihi ing dalem liyane alimul akhirah ghaniyatan karena semoga anhu saking ijtihad wa idza lam yashul lan nalikane ora gampang opal ijtihad alaihi ing atase alimul akhirah yakulu mongko ngucap sapa alimul akhirah la adri ing ucapan la adri ora ngerti ingsun wala yastangkifu lan ora sombong sapa alimul akhirah. Pun tadi tandane ulama akhirat sing kaping 6 yakni Allah yakuna musari'an ilal fatawa idza suila. Jadi tidak terburu-buru untuk memberikan fatwa ketika ia ditanya. Ditakoni urusan hukum napa mawon, tidak terburu-buru untuk menjawab. Kejaba nek empun jelas-jelas ulama akhirat niki faham saestu. Nggih tentang masalah hukum itu. Nek empun jelas nggih mesti langsung jawab. Kalau memang seorang ulama akhirat ini masih belum jelas, nggih 50-50, dia tidak terburu-buru untuk menjawab. Bal yakulu lau is'al man yakunu ta'ahala lil fatawa. Bahkan seorang ulama akhirat ini tidak malu untuk mengatakan kepada seseorang yang bertanya, bertanyalah kamu kepada seseorang yang ahli di dalam bidangnya. Sampeyan tanglet teng tiyang sing langkung ahli mawon dalam hal fatwa niki. Tujuannya apa? Ikhtiyaton untuk berhati-hati. Mboten gampang-gampang menehi fatwa mboten. Kalau masih meragukan, pasti ulama ini mempersilakan untuk apa? Untuk bertanya kepada seseorang yang lebih ahli daripada dirinya. Ya, coba nek ejek
fatwa ini cek kabur. Nggih, ulama dhewe niki cek mamang, cek ragu-ragu. Fatwa dhewe niku cek ragu-ragu kok disampekno. Akhirnya dadi yo napa wong fatwae cek ragu-ragu. Makanya jangan malu-malu. Ditangleti sinten mawon nek jenengan piyambak niku mboten paham saestu, ojo jawab. Lebih baik sing tanglet niku dikandani mawon, jenengan tanglet tiyang sing langkung paham utawa tiyang sing langkung membidangi urusan niki mawon pun tangleten kula. Itu tujuannya ikhtiyaton, untuk berhati-hati. Wahasman, dan juga teliti. Ya, lebih teliti. Daripada sing tak fatwano iki gak deal, nggih, gak jangkep. Lebih baik wong iki cek takok sing iso njawab kanthi sampurna ae. Engko tak jawab cek lali ya gak jangkep jawabanku. Itu hazman. Wa yamtani'u min ijtihadin la yakunu muayyanan alaihi bi an wujida fi ghairi ghaniyatan anhu. Dan seorang ulama akhirat itu mencegah dari ijtihad selama ijtihad ini tidak berkaitan dengan fardhu ain. Selalu mempersilahkan untuk bertanya kepada orang lain. Nggih, mergo pertanyaane niki butuh ijtihad. Benar-benar apa dalilnya itu benar-benar harus dicari. Baik dalil yang bersumber dari Al-Qur'annya, hadisnya, ijma'nya, kiasnya, dan lain sebagainya. Ya utawa dawa-dawane napa jumhur ulama. Wah iki aku kudune ijtihad iki. Ya kalau memang berkaitan dengan fardhu ain, biasanya ulama akhirat niki mboten nggan, tidak berat untuk berijtihad sendiri. Tapi kalau selain fardhu ain, dia itu menolak. Ya lebih baik cek liyane ae sing mene fatwa iki ngijtihadi masalah urusan iki. Jadi tidak memaksakan diri untuk berijtihad. Nah, jane sing takon iki takon urusan wonten hubungane kali fardhu ain, dia tidak menolak. Ya, pasti berijtihad sendiri dan menjawab pertanyaan itu. Kalau selain fardhu ain niku ciri-cirine biasanya justru malah ngonten iku wis cekne liyane ae sing ijtihad. Nggih gak kabeh ijtihad. Wa idza lam yasulil ijtihadu alaihi yaqulu la adri. Terus malih cirine ulama akhirat. Ketika ijtihad ini tidak mudah bagi dirinya. Iki gak gampang iki jawab pertanyaan iki. Ijtihad golek dalil nang Al-Qur'an hadis iki ya gak gampang iki. Sehingga apa? Karena dia sudah bisa mengukur bahwasannya ijtihad itu sulit. Dia tidak malu untuk mengatakan la adri, saya tidak mengerti. Mboten isin, mboten gengsi. Tadi kesimpulannya ulama akhirat niku mboten gengsi. Nggih mboten gengsi muni dheweke gak ngerti niku mboten isin, mboten gengsi. Nggih krana wis kadung masyhur nek dheweke ulama alim, mbok ngerti mbok gak ngerti dijawab ae. Sama sekali tidak pernah mengatakan la adri. Niku mboten asal. Alim kaya apa? Kala-kala muni la adri, aja gak blas. Pertanyaan apa dijawab kabeh. Niku gak tambah apik. Nggih. Gak tambah apik. Justru yang seperti itu adalah ada kaitannya dengan sombong. Wala yastangkifu. Ulama akhirat itu tidak menyombongkan diri. Ya pasti kabeh niku iso kok ngukur awake dhewe-dhewe. Iso kok ngrasakno nek iki bener angel, iki gak angel, iki butuh ijtihad maneh. Ya kalau memang masih meragukan jangan dijawab. Dan jangan malu untuk mengatakan la adri. Ngapunten tasik dereng paham iki kula urusan iki. Rintu wekdal mawon kula jawab. Kula tak sinau, kula tak madosi malih. Kudu ngonten.
Dengan mengatakan seperti itu, yakin tidak akan menjatuhkan harga diri kok. Ya niki kan diterangno itu termasuk juga ilmu. Wong niku ditakoni terus muni kula tasik ngapunten tasik dereng saged jawab. Kula tasik dereng saged jawab sakniki. Itu termasuk bagian daripada ilmu. Dudu ilmu niku selalu ditakoni jawab mboten. Kala dawuh sapa Imam Ghazali fil Ihya'i ing dalam kitab Ihya Ulumuddin. Wa min alamatil akhirati ing dawuh min alamati alimil akhirati. Lan iku tetep setengah saking pira-pira tandane ulama akhirat ala yakuna utawi yen ora ana sapa alim iku musari'an wong kang ngage-age ilal futya marang pira-pira fatwa. Bal yakuna bali ana sapa alimul akhirah iku mutawaqqifan wong kang kandhek wa muhtarizan lan wong kang reksa ma ing barang wujida kang den temu apa ma ilal khalasi marang melayu menghindar sabilan apane sabilan dalane fa in suila mongko lamun ditakoni sapa alimul akhirah ditakoni amma saking barang ya'lamu kang ngerti sapa alimul akhirah hu ing ma tahqiqan kelawan nyoto binasi kitabillahi kelawan nasi kitabe Allah au binasi hadisin utawa kelawan nasi hadis au ijma'in utawa kesepakatane para ulama au kiasin utawa kias jaliin kang pertelo apa senas afta mongko awe fatwa sapa se alim. Tapi wa insuila lamun ditakoni sapa alim amma saking barang ya suku kang mamang sapa alim fi ing dalem mah kala mongko ngucap sapa alim la adri ing ucapan la adri orang ngerti ingsun. Wa insuila pun Imam Ghazali wonten kitab Ihya niki dawuh setengah saking tondo-tondone ulama akhirat. Seorang ulama itu tidak terburu-buru, tidak tergesa-gesa untuk memberikan fatwa. Tidak harus ditanya langsung jawab, tidak harus ditanya sekarang dan jawabannya sekarang. Niku ciri-cirine. Bal yakuna mutawaqqifan wa muhtarizan ma wujida ilal khalasi sabilan. Bahkan seorang ulama akhirat itu berhenti dan menjaga jangan sampai jawaban atau fatwa yang disampaikan itu tidak benar. Jadi lebih diperhitungkan lagi dan selalu berhati-hati. Jangan sampai ketika berfatwa dan fatwa ini salah. Fa in suila amma ya'lamu tahqiqan binassi kitabillah. Ulama akhirat niku nek kapan ditanggleti tentang masalah apapun dan dirinya itu benar-benar tahqiq nyata-nyata tahu tentang nas ketentuan yang ada di dalam Al-Qur'an maupun nas dalam hadis ijma ataupun qiyas nek bener-bener jane tahqiq saestu afta ulama akhirat niki mesti purun berfatwa kalau memang nyata-nyata tahu. Tapi wa in suila amma yasuku fi qala la adri. Ulama akhirat niku cirine nek kapan ditanggleti napa mawon kalau dirinya itu masih meragukan. Sak niku 50-50. 50% niki tahu, 50% tidak tahu, masih ragu. Dia tidak enggan untuk mengatakan la adri, ngapunten kula mboten dereng paham, dereng ngertos masalah niki. Niku cirine ngonten. Nek ngerti, nek roh ya muni, nek gak, nek masih meragukan, dia tidak malu untuk mengatakan saya tidak mengerti, saya belum tahu. Wa in suila lamun ditakoni sapa alim amma saking barang ya dzunu kang nyono sapa alim hu ing ma bijtihadin kan ijtihad wa tahminin lan kira-kira ihtata mongko ngati-ngati sapa alimul akhirah wa dafa'lan nolak sapa alim an nafsi saking awak dhewe ne alimul akhirah wa ahalalan minda sapa alim ala ghairi ing atase liyane alim. Pun nek kapan dipun tanggleti urusan
dirinya sendiri ini masih nopo nggih. Umpamane ngertine mek 30%, gak ngertine 70%, niku dzon. Nek syak niku 50 tahu, 50 tidak tahu. Nek dzon niki lebih cenderung ketidaktahuannya. Nah niku dzon. Nah terus ya napa nek ulama akhiran niku ditangleti masalah yang dirinya sendiri itu masih dzon dalam hatinya. Maka dia berhati-hati dan dirinya menolak untuk tidak menjawab. Justru malah memindahkan pertanyaan itu kepada orang yang lebih ahli. Ngapunten nggih. Pertanyaan jenengan iki nek kangge kula tasik estu-estu mboten paham iki. Jenengan tangleteng lintune mawon. Teng mriku lho. Niku langkung paham, langkung membidangi masalah niki. Ngapunten kula mboten saged jawab. Lho ngoten. Itu kalau pertanyaannya masih bersifat dzon nggih atas dirinya. Lebih cenderung dia tidak mengerti daripada mengertinya. Ingkana lamun ana iku fi ghairihi tetep ing dalem liyane alim apa ghaniyatun semoge hadza utawi ikilah daf'u wa yadza ikal hazmu teliti. Ya justru melimpahkan pertanyaan itu kepada orang lain yang lebih membidangi, itu adalah justru yang seperti itu dirinya lebih teliti. Li'anna taqalluda khataril ijtihadi karena satune ngurusi bahayane ijtihad iku azimun perkara agung. Karena apa? Karena berijtihad niki mboten masalah urusan remeh. Kalau sampai ijtihadnya ini tidak bisa dipertanggungjawabkan, salah, akhirnya keputusan itu ijtihadnya itu diikuti banyak oleh orang lain, akhirnya nopo? Ya sesat, salah terus. Gini jawaban ini salah, akhirnya terus salah. Makanya harus berhati-hati. Kanton kedik wa fil khabari lan iku kasebut ing dalem siji hadis. Opal ilmu dawa al ilmu utai ilmu iku salasun telu. Wonten hadis dipun terangaken ilmu niku wonten 3. Suci iku kitabun kitab natikun kang fasih. Wa sunnatun lan sunnah qaimatun kang lurus. Wala adri lan ucapan la adri orang ngerti ingsun. Dadi ilmu niku wonten 3, setunggal ilmu itu bersumber dari Al-Quran, 2 ilmu itu bersumber dari hadis, yang ketiga ilmu itu adalah la adri. Dengan kita menjawab dengan mengucapkan ngapunten kalau dereng paham, kalau dereng ngertos urusan niki, masalah niki, itu juga termasuk bagian daripada ilmu. Nggih mboten wong ngangger ditakoni jawab, mbok bener mbok gak bener. Duduk niku tok ilmu niku. Bahkan yang seperti itu juga ada kesan apa menyombongkan diri karena gengsi wis kadung terkenal masyhur kealimane ditakoni kate muni la adri. Napa? Gengsi aku. Wis kadung terkenal alim. Dadak suatu saat ada pertanyaan yang sebenarnya dirinya itu masih ragu-ragu, jawab ae. Itu kesannya adalah menyombongkan diri. Nek ulama akhirat niku mboten ngonten, gak ono gengsi-gengsian. Krana napa atine luwe wedi nang Allah. Ya aku bener alim, terkenal alim nang masyarakat. Nggih, di masyarakat luas. Lah aku nek adikmu gak iso muni, gak iso jawab, wah. Bahaya kanggone julukan alim kanggone aku. Nek ulama-ulama bingen mboten, lebih hati-hati. Mboten gengsi-gengsian. Mergo napa nek urusan gengsi niki akhire napa cenderung dateng riya. Lho niki lho, gampang iblis niku jegal-jegal ngoten niku.
Nek ulama niku wedi nang Allah saestu, dia tidak malu, dia tidak gengsi untuk mengatakan la adri itu enggak. Ya. Karena apa? Karena dengan dirinya mengatakan saya belum tahu niku tidak akan pernah menjatuhkan harga dirinya. Mboten. Niku justru Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Malah ucapan la adri itu termasuk bagian daripada ilmu. Mergo menungso niku harus kula jenengan iki kudu sadar karo dawuhe Allah wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Gusti Allah niku dawuh sliramu iku ora tak wenehi ilmu kejaba mung sethithik. Lah ilmumu titik ae kate angger ora pertanyaan kon jawab ae nggih. Kaya sembarang ro ae. Nek garo ya muni gak ro, nek ro ya jawab pojok. Angger ana pertanyaan dijawab kabeh. Gorong tahu muni gak ero niku. Niki bahaya niku. Nggih, nek ero ya muni ero, ya jawaban, nek gak ero ya aja sungkan-sungkan muni gak ero utawa cek gak ngerti. Nah niku napa ciri-cirine ulama akhirat niku mboten gengsi urusan ngonten-ngonten iku. Pun qala asyubi wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila tu'min wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na syaqiyya wala mahruma wala mataruda. Allahumma khtim lana bil iman wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil khair wa khtim lana bi husnil khatimah ala qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.